Anti raruh. Lo. Oh, Ayo yo, he. ya. Lo, he. So. Ya Mas. Ayo. Wayangan. He. Terbayang-bayang. So. Wulan lho. Yo. CMB. Masuk. Hae. He ya. Lo. Lo. Ya. He. Ya. Ayo. As. Hae. Persiapan cowok. Wayangan kang lariku railah saka pikiranku ora bisa lali Tanpa kelingan esetmu tak uwal saka ing pandulu entah pasuryanmu sliramu sejantung hatiku ada mayat saka enggal pancen lelaki kalbu wayangan kang rindu ra ilang saka pikiranku wis tak lali nyatane ora bisa lali